Kowe to? Hah? Kowe iki sorry lho, iki ora dongake lho. Yo ndak apa-apa, aku ndak masalah, aku wis selera rewel. Hah? Kowe pegatan, bojomu tak rabine. Kowe lho kok oslok kowe. Solusi. Solusimu ora mendukung. Lah terus piye? Nope. Wow. Nope. Jadi nyambut gawe. Aku anu kok lagi males nggih kok lagi teko diuneni kok mulih. Tapi enake kursine. Eling-eling cah koplak. Lah ya aja ngono kuwi. Celehno sik HP-mu. Kowe dengaran dolan rene acara apa iki? Aku mutung Piye? Mutung piye? karo bolomu lho. Bola sing ndi? Bola kokeh lho. Alah sik ndek ini kae. Dek iki kae sapa? Ah, kae lho. Oh sing anu kok. Sing bar patah hati ya to? Oh, adol pit kae lho. Piye ceritane? Wis, aku mumet aku yo an. Lah piye koncoku? Nggih masalah piye? Ya mosok dengan kocloknya, dengan PD-nya kuwi lho. Mosok tak kontrabi to. Malah ame bebek bojoku ya, kan koclok. Kowe jerat entrane iki anu nesonan di kono. Wah, ora trimo nesu nganggo banget pokoke. Aku ndak mening wae, aku ndak seneng aku. Wis pedhot wae, pedhot. Sing sabar ae nyemplung-nyemplung kolam kono ben rada adem pikire, diseluluke kono. Wong mbok menawa luwe karep mangan iwak sing ning jero kan yo ora apa-apa to. Ora ndagel lho, ora ndagel lho. Kak, iki wonge isih ning kono mau, isih menghayal ning kono mau. Oh, gen kesurupan Mbah Imo kono. Ndak urus aku, ndak mening wae. Lah kowe ya ora mesake, wong kono picik genah didol atono mbok barengi mulih ya. Gen mlaku. Oh ya. Lah disikil. Mesake to ya. Wis pikirane kacau ya to, ditinggal liyange ya to. Tekanane batin yo akeh. Mangku jayan ae. Mangku jayan ae. Pokoke pedhot. Wis sakaranmu ngono. Jane sing penting iki sabar. Nek nesenane aja suwe-suwe. Wong Pak Ustad ke ya wis ngomong, pokoke nek caturan kuwi iki 3 dina punjul. Lah kok malah teko kaki karepmu piye? Oh, ter, pion. Lah kowe ngomongnya apa? Jaremu caturan, iki wong ya ora nyambungan ngono iki. Bahasane iki caturan iki padudon ngono lho, Bos. Nek ngomong karo aku ya jelas mulo nek layeri wae. Oh ya, aku ya nganu, lali iki Pentium 2. Ora gatokan, ora nyantolan. Percaya lah nek kowe wis Android, aku jek Pentium 2. Nah, Aku dino wae kok. Aku gak ana dino terus ngene. ya wis. Apa geleng-geleng? Ngombe sik. Areng lak. Halo, bocah wujude kok. Ayo, arek. Aku tak minggat sik nek. Ah, masuk gue sendal kan iki. Wis, dikene gimana? Apa lagi? Grono. Hei, pinmu kari, Cuk. Bro-bro kowe to? Nah, iki gawanmu dhewe iki ora balik iki. Ora ta. Ken kene wae cepet. Ojo, saking duwe sulapen sih. Wah, kok iki? Iya, ngene ora penak ngono iki. Di nggone poplak iki koyo Jepencang kan nyandi iki. kenge bar curhat. Piye? Jare nesu di kowe ngono. Napa kok? Ya gara-garane kan ndengi anu wonge akar rabi kowe to. Ya. Nah, terus kowe pengen mripe bojone. Lah wong takon kae solusi lho.
Lah ora enek solusine lho bisine aku ngomong kowe pegatono wae ra bojomu tak rabine aku ya ngono. Lah ini ngamuk-ngamuk apa jauh tau iki kok wis ora masuk biang. Jane mbok sulap kok ngene. Lah kok Malah mbok ilange ning kuali apa ning ndi. sakne ora gemo. Sing tak kon celulup ngarep kolam ngono ya wegah malah aku duleni kok. Tak wis ana balik kowe iki. Saiki urung konsentrasi aku. Iki nek urung madang ya urung iso kok. Aku yo urung madeng luwe aku ket mau mlaku ya. Arep bareng malah tinggali. Ya ya kan iki tak ngene kowe ora mesake kancaku to. Wah, aku padu nesu ngono wong. Opak kae kok. Madang yo. Hah? Aku wis bacuran luwe aku. Kewo aku. Ora nafsu. Kewo aku. Ini semua Aku ya bar nyambut gawe mau ya rada emosi ya. nyambut ke opo? Jadi nganggur. Yang kan part time mbak aku iki. Oh, iya, Celukan iya, to. iya. Lah aku lagi teko wis duneni, aku bali mulih. Wong aku cah mutungan kok. Surapi. Iki ya ora ana masukan iki. Cerita apa wae? Ya apa intine iki nesu mbek kowe. Ya terus Terus pokoknya aku wis ora arep konsonan ngono wae. Ning wis tak kandhani oke-oke mau. Ning malah minggat kengke. Pas kowe teko ngono wis. opak wae. Alo nesu de tenan ta. Wis rasa anu koncone wis. Aduh ya aja ngono ya. Iso tak apeane kok tak dolan ning main. Kowe nak ini yo. Pak Ustaz ya wis ngomong wis nak gelut di bola ya aja suwi-suwi surat. Wis Ustaz Abu. Ya hasilku mergoro ning adokono paran ngono kok. Kowe sapa-apa dipelajari sulap ya to ngaji. Iya iki balekno sih, sulapen sih. Wis kok. Enggak Ngombe sik. Selak. Aku kan dong dia. Ya. Terus datar waktu sang turu aku. Pokoknya kan nakoke Al-Fatihah. Iya. Nah balik ke ayat kursi. Ayat kursi apa iso ndang? Nope. Wis ilang, wis cepet men. Kan ayat kursi rada dawa. Tapi efeknya lu cepet. Iki sing duwe main iki. Ya ora ngerti, pokoknya iki sebaliknya nggone sik tenan. Oh iya masuk iki. Iki langsung jadi tak beli sih yo. Kowe ora ngongko? Ora ya, ora nek kancane. Arep beli habis Terus makan. kene wae. Enggak. Beli kau. Yo. Lah kowe arep ndelok enteng gondoke sida lah. Hah, sesuk-sesuk wis Oh, iya, gas iya. malas aku. Nope. Wis, tak beli sih yo. Hati. Lah ora ngopit kowe. Enggak aku. Nah. Yeah.